Yo. Legegegegegegeg melem-melem sak dulita. Apa, Pak? Ya kabeh iki nganggo eling padha eling ya le ya. Ngono. Lah ya mula ya saiki ya wayahe karo wancine eling karo sing wis dhisiki awak dhewe sapa? Para pahlawan-pahlawan ingkang utama sing wis utah ludirane dinggo nyawiske dina iki kanggo aku lan kowe. Tegese dina kamardikan ayo diisi kanthi tumindak kang becik. Salah sawijine ya mengeti ngene iki ya. Mas Kikek. Mas Kikek. Diparingi napa kala wau sampun wirang. Wirange lancaran papat lima karo mau Mbak Feni mau wis buka wirang. Yo. Mari kangen mau Feni yo wirang. Yo wirang ora apa-apa niki. Yo. Ora apa-apa, kabeh kudu adil. Yo. Ngono to? Heeh, bener. Ngono Ya ta. lagi perdana Yo. bulan Agustus, Mas. Matur nuwun ya, Drong. Ya. Nggih, monggo Mas Besan. Ya iki besan kowe ngawur iki mertuane gelis. Yo, diparingi lelagon napa kagem miyak sepining swasana jogetke para simbah-simbah ingkang sampun rawuh. Yo. Yo pokoke manut Kikek.
to Mas jane Mas? Ora sur. Ngepetke Panceng penceng. panceng kuwi. Mentek. Sunat pindho. Pilihanku prihat biru pamriye Besulistya yang perni Yenak wadisi hatiku besure Mersanono ani-ani Nggih. Berita kehilangan telah hilang. Sak menika sang MC sampun ical. Nggih. Alang nguyuh iki Sampun ical. apa kok dadak ning mburi. Biasanya kur cincin ngene iki. Napa diwakili Pak Karmadi? Monggo Pak Karmadi. Cih, Mbak Feni. Nggih, Mbak Esni. Pun jelasin apa malih menika? Nggih, manut Mas Kike. Ya, Manut ayo. Pak Guru. Ayo Om Kike. Ayo Pak Guru, manut napa manut? Ngopo lho Golek Juki? idron. Ayo, Oh sing ayo kimatan tutul. Ki Sander ono si Juki kira ngopo jane? Ces, halo. Padakno iki Mas. Ora sangkut tinggo pendeng ndak jebol. Awas Enek apa, Juk? Kene manjengat. Ora wis didandani. Apa? Golek idron. Lah nek kesetrum. Sopo? Jenenge sapa? Apa? Kok tulki iki lho? Iki lho. Juki. Juki. Juki sapa? Tulki. Juki. Juki. Kak Juki. Iki. Sapa? Juki. Tulki. Kenalan sik. Tulki tetapan cak ora Tulki. dadi. Dikira kebab apa piye ya kok tulki. Nembang. Kuwi juragan lapak ya, Mbah. Nek ora ngeteri apa ya bangeten Juki. Juragan lapak. Lapak sak mbane iki sing bayar nang Juki.
Uti. Kepiye? Apa? Ora eneng apa? Ndi, sing ndi? Rene. Mbah? Mbah e? Mbah, wah tro. Iki lho dijak jogetan karo Uti iki lho. Ora ta sing gumyak lah apa? Sing jaman saiki. Lah terus sing sing banter Mas Kikek ora nganggo sing nyemek-nyemek, pokoknya kendangane sing banter ya. Apa lagune? Sing gumyak, sing penting gumyak ya. Ya, ngono. Soale Uti iki mau takon, iki Bathra ki ora gelem ngopo-ngopo ngono. Ora iso ya. Banter. Ya Uti, kene. Wes iki mau wis ketemu. Men ketemu rasane iki mau wis petuk ya. Gek saiki aku tak takon karo kowe ya Ti. Olehmu balon saka ngendi? Saka ndi? Oh saka kae. Uti, kowe nggo aku. Nggo anakku wis. Gek iki aku tak takon. Eneng sing ganteng apa ora? Ora eneng sing ganteng. Lah kok ampuh sing Karang Taruna sing ganteng. Ora roh wong. Saiki. Kok sik tak takon. Nek iki sing jenenge iki Mas Juki ya iki. Kaos putih iki jenenge Mas Juki. Kowe ganteng ora? Ora. Lah sing ganteng sing ndi? Ya, kono kae perangkat. Oh sing ndi? Di parani delok coba sing ndi. Di. Alah. Rene kok. Rene. Ah, jadi malu. Sing ndi. Di paranono sing ndi kok malah. Rene. Sing kaos putih. Oh sing kaos putih. Mas Rene Mas. Ora apa-apa Mas, maju ora apa-apa. Ora apa-apa Mas. Mas, ini Mas. Yo Rene Mas. Yo salaman ora apa-apa. Yo munggah ora apa-apa yo. Ya. Oh ya. Yo. Uti. Cak. Piye? Kon buka maskere. Oh kon buka masker. Mas Dibuka masker. maskere, Mas. Iya. Oh gone Uti. Salim siap. Ora tak wakili. Ya ampun. Mas dalamnya putih Mas. Jogja Mas. Oh Jogja. Jogjane putih. Taman Siswa. Oh Taman Siswa. Yo, cedak Kok nggon saged putih dugi iki. mriki? Tenggane Simbah. Tenggene Simbahe cabe mriki. Oh iya. Oh Uti. Oh tangane Mas. Iya. Ya. Alah. Wes Yo, seneng karo kuwi. Apa? Ya ampun. Cak, kuwi kok gek tong. Top. Bareki gek tong ya. Jelas tong. Bareki tong ya. Iyalah. Meh turu kae penake Tong. tong. Semua masalah akan selesai dengan Tong. tong. Ya. Ya. Apa? Acara supit udu. Nah, oh supite Mas iki. Oh iya. Heeh, ya dinei Ya, bebingah dikasih no, balon. ya dinei balon. Jarine supit, ya supit Mas e. Ya. Wek, diambung Cak. Ya. Nggih, Pak, terus putih. Oh, Mbak E. Nyedak Mbak E. Je wonten dawuh Bapak. Nggih. Gus Dur. Gus Dur. Oh nggih, menika kalian Bapak sinten? Pak Sakime sing dikersakaken Gus Dur. Gus Dur. Bu Feni laris. Kok kelewatan? Nggak. Ya. Talung Agung. Oh, ora arti. Nuliso. Apa. Sarung jagung. Oh iya, sarung jagung Mas. Oh iya.
Heeh. Ya, sarung jagung sik Mas, monggo. Nong neng nong neng nong neng. Paringi sarung jagung Mas. Sarung jagung ya sarung jagung. Kowe genjal wis kacamatanan ngono. Cakapatama. Ya. Cakatama ya kacamata kok cakatama. Ya. Sarung jagung monggo Mas. Mas Arif.
Bali ger yo, Bali le. Cas, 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 iya, parah. Jai Siro. Yo. Oh, nganti bocah mau wah. Bisa tekes. Bisa. Urung. Oh, yo. Yo. Saiki wis paut. Yo. Yo, Braya Jaleng Beceng yo. Braya Jaleng Beceng. Ayo.